anganti dhateng neneman ingkang pekik ing marlo ngantos kami tenggen nanggih kula nyawang persasat dewa Andara. Kakang wonten paringa dawuh menggah menika pawongan saking pundi lan sinten naminipun badhe sedya menapa dene minggah singgih binaturata. Waduh jiwen mugi dados karuningan paduka sinuwun sapraban Juta Sasa lepat jagungi saka paduka ingkang sinuwun asunipun malih-malih menapa sawetawis dinten anggen kula menika jagi raharjani Praja Maespati lan ugi digladhen prawopening alun-alun Maespati nemtokaken sinten ingkang minangka dados pengajenging para prajurit ingkang tinanggenah kersa kayuwananipun negari Maespati. Mongke wae surat nambal-ambal ambata rubuh wonten sorot tejo mantel nyodolan ingkang wijil saking petapaning Jati Sawana. Nggih ingkang namipun Bambang Sumantri menika ingkang sembada wekti mumpuni tridhani ngajurit Jayalaga malah kepala saged ngasoraken ridha kula punermati simpanawan akarya nodi sepinten karyasanipun Bambang Sumantri kala wau. Mila sinuwun Reniatanipun Gusti Mangsa menika sampun kula suwanaken pesanipun paduka Sapadu semoga nggih kepang paduka badhe murbapun Bambang Sumantri kala wau. Jagat Dewa Bathara monggo dhisik Kakang Hormati nggih sampun kula pamiti dawuh andika monggo to Bambang Sumantri wonten prangipun ing dawuh sinuwun amin pasang kaliman tabik sebatning ilo duni paling pawangkuan sulung ning pabdi mugi kunjupun sandaping padha paduka sinuwun. Ya Bambang Sumantri ingsun nampa agawe bombong ityas ingsun mengko dhisik nalika samono angguk swasananing serat babat Maespati ing Jati Srana kono ana pendhita ingkang mangarsama peparapé Begawan Sumandagni. Apa Sira Sumantri tepung marang panjenengane merga mau dadi luhuring Maespati. Nggih sinuwun estunipun waleh-waleh menapa nama kula ngaken bilih kula menika tasih darah Maespati namung estunipun Kanjeng Rama Pembang Sumandagni menika tiyang sepuh kula inggih ingkang ugi jiwa kula sinuwun desapating sun triling kangunati Posmi kometem mintakan warani mitering taman hanun skawasiki Jagat Dewa Bathara yen mangkono Sumantri masih sedulur marang panjenengan ingsun padha-padha darah Maespati nek sanak tunggal buyut marang panjenengan ingsun. Waduh sinuwun ngaturaken ageng ruling dene paduka paring ngaken sadherek dumateng kula. Ya mung saka garape lakon nalika semana malah padha kepaten obor. Ning nyatane semengko wis ana tandha-tandha tutuling balung kang pisah raketing dadi kang rindang. Ya Allah aku pengen sepotong dina mongko bakal praponing pertapaning Jati Srana saperantaraning wong acumanira ya kuwi paman Begawan Sumandagni ngaturaken gingru dengan tanpa pangisiun banjur bikal apa diri sira siadi praponing papan kene estunipun malih-malih menapa kejari kula pengin ngabekti dumateng paduka ingkang sinuwun
Esiling tekad kula boten sanes kejawi namung kepingin nderek tempek ngayong kepelimah paduka. Nyuwita wonten Mas Madi boten ngetang kadadosna juru pengantik ingkang ngrumat uga tiyang para prajurit. Saudara kula menika dados kawula paduka negari Mas Madi. Kanggepa bilih kula menika namung kresek paduka Sumantri menika primah lair kula sing dados kula sinten. Bermula mengus bumi ngambrengeng ati karonaning aswasi aning magoman malaku menisang guntur astrak mojo kakang merpati simaraman harus mengatur yang dados prasyanipun Bambang Sumantri persasat kula mungging ngalamat pansah mungging lautan namun paduka ingkang keparing badhe murba kula menika namung dhewe dhateng keparing paduka ingkang sedulur namung kanyatanipun sampun ketinggal ingkang bilih kadidayanipun Bambang Sumantri menika nglangkungi sriwen inggih kakang ngene ya kabeh lakon iki wis napa dening Kendari jagat kamulyanipun diparingake dening si Jawa ingkang luwih ning mosok baline kasangsaran lima bakal diparingake marang wong kang tuna ing budi kautaman kuwi mos dadi kegayuhan ingkang luhur dadi menungso ki mos iso marang kautaman wis mesti kautaman iki bakal disungsung kabejan pamilhan kamulyan apa sira saguh lumaku dari sing kautaman Sumantri kulih boten kok ngomong semanggon nanging estunipun sawinipun sanggup menika namung dadi prasetya wonten ngersa paduka kula menika boten dadi silar saking negeri kautaman sriwen sumur mangayu dadi setuju Sumantri wong dene kang angka loro akeh wong kuwi yen to tambah ilmune tambah cesurane wong iki mau nek tambah bandane yekti mundak cetile wong iki mau yen tambah pangkate yekti ngedoi marang wong cilik ngilmu bondonan pangkat iki mau entuk lunga nang yen to rasa kamanungsan aja nganti sirna sawanggalira apa sira saguh netepi dalem kang wis tak kandhake Sumantri Kisaten dalu paduka ingkang sinuwun tugel kadamela bebalang remo kasawurna kula namung dhewe kersa paduka yen sira saguh akalya nitik sira bobot lair hatimu lan jero cekaking jagatmu iki mongso iki supengin bakal apa-apa aku senonjok nawala pengamal marang negori Magoda supengin boyong Kyai Dewi Citrawati putri saka negori Magoda monggo cimane Engkolono Giri Sembara sapa ingkang pinandikan dening Ratu Widarba Sang Prabu Darma Wasesa kula yai mbok esuk mbok sore namung jeneng sira bisa nyingkirake bebaya ingkang ngepung negara Magoda kang sarta mboyo marang putri Magoda Dewi Citrawati bakal tak tampa pasulitanku lan tak cedhake marang pendirikan ingsun Sumantri Nadyan Bapak kadi menapa niku sampun semanggening karsa kedaran santosaning tekad namung sendika alamai pangok paling pangestu dumateng kula sinuwun yen Sumantri tak dalan muncul brata muga rahayu laku minder dalan Sumantri
ngadhawuh jiwa ketewa itu dina kang mangsa iki aja nganti kami tegan lawan Bambang Sumantri nadyan po bocah magangan nanging wisih sedulur diri lawan panjenengan ingsun kesanipun kados pundi tumuli dawuh marang para kadang ratu sewu negara kinen ngomjongi manjengkare kadangku Dimas Sumantri kesaking dawuh nuwun pamit madhap pasulan Padeswaka wonten pundi kowe ngadhawuh sinuwun Las mampus bubano kang padha gantung sing suka kundur kali talpon kalamun jinontra lerca